lauk. Nyamas. Sugeng sonten sedayana ya Dik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku simak selintang rembulan jarene tresnamu sore-sore digarap koplo. Penak apaan? Lah kok ora penak? Penak ya ora ana wong rabi. Lho, ra maksudmu ki piye to? Hari lagu kok kepenak lagu ya ora ana sing kepenak. Lho, lagu ki dirungokno nyatane ya penuk. Ala penuk ya ora ana wong rabi kok iso. Ala-ala lambemu kok sepisan maneh digawe sing rancak ya Mas Ali ya. Lila atiku wis lila didadekno siji. Pertama mau ana lila, sing pindho aja dipleroki. Iki ya ngemu werdi. Apa ngemu? Werdi ngemu yo banyu.
Ngemu kok bae ku asine ku ora paham kowe. Lho, omonganmu iku piye kok ngemu kok wedi ngemu iki banyu, Dik. Kamu ora roh omongane dalange muni ngono tak terok nganggur ada. Wis go anggere manut yo ora apa. Iya wis ora apa-apa. Lila, awak dhewe kudu iso nglilake barang sing ora dadi jodhone. Iya, Dik. Aja dipleroki, kudune setia karo bojone. Angger ana sapa-sapa aja dipleroki aja kaya kancane kancaku. Lah kancane kancamu kena apa? Malah alat dhewe angger ana ledek anyar dipleroki terus ae. Nyatane saiki, Yo isek. isek ngono terus. Kancane kancaku, Dik. Ya kancane kancakune ya padha ae. Piye? Kancane kancaku dikancani sing kanca-kancakunan. Kok iso aneh ae. Basa kok kancane kancaku kok iso. Iki alhamdulillah Mas, Ya, awak dhewe rawuh wonten dalemipun Bapak Slamet. Bapak Slamet. Nggih, Bu, leres Bapak Slamet. Nggih, ayo Dik. Dungare nek kowe pinter ya, Dik. Biasane kok blas lara jenenge ngono. Aku yo ora nek kita tetep apal aku. Soale bar medun iki tetep padha 100.000. Lah kok iso? Ora buah kuwi rumang sam. Lho. Apa? Lho kowe iki yo buah yo tepang karo sing kagungan kersono, Dik, kowe, Dik. Tepang aku lagi teko mau duwe undangan kok. Oh, Kok undangan kok dadak men ngono lho. Iku ora perkara undangan kowe dikeki undangan ngono ora. Ya ben apa? Dipaturi pirsa nek iki lho asmane sing kitan karo asmane sing kagungan kersa. Tak Ning- kon buah. Ning nek kowe buah ya malah syukur alhamdulillah, Adik. Berarti kowe termasuk wong apik antur gemar sedekah. Nek aku ora tak pikir iku nek. Lho aku pikir apane? Aku kok buah ning panjenengane Bapak Slamet iku yo kewalik. Lah kok kualik apa? Pak Slamet to magrong-magrunge ngono lho Mas. Alah. Kowe kok iso gumun iku piye, Dik? Lho gumun ah. Perkara lho kowe gumun. Ora kaya omam. Lho. Lho mame nantang wong ngono medeni wong kok. Lho mah nantang wong. Wah aku ndek lho lewat omam ditantang. Lho nantang piye? Arek lewat omam lho. Heeh. Omam iso ngene ngono. Ape ambruk iku. Oh, ape ambruk mbarani nantang. Tak kira omam nantang. Kowe aja nyemoni ngono. Nuwun sewu nggih mboten nyombongke dulur lanang kula mondol, Bu. Ora ketang sik bocah lah nembe ngetoprak. Nek perkara daleme Pak Slamet. Pak Slamet mawon sakane nu tesih kathah nggone mondol. Aja mbok dodono prek kene kok Mas isin aku lah. Iya. Ibu-ibu udah delok kok. Kowe iki lah ngopol kok mentelem ra karuan kok iso. Isin. Malah nek mae Pak sinten daleme Pak Slamet ae sokone pinten lah niki ngarep loro. Alah paling akeh 10. Heeh. Nek omam dol Piye? tak umumke wong kene ben yo gumun. Alah aja ngono aku gak sombong nek aku mbuh. Sokone daleme mondol niku 24, Pak. Lho wong iki Saestu ya aja kandakno ah. kandhani kok. Aku isin 24 ji sokone, Pak. Gedhi-gedhi tese. manggon ndi? Sing ngarep loro, sing nguri loro. Heeh. Papat Turahane. turahane. Turahane nggo nyengkali kiwa tengen lho, Dik. Lah kok dicengkali iku. Lah jari api ambruk rambut cekali. Lambemu iku ora omahku sing lawas. Ning saiki ora bangun omah neh. Lah piye? Lho, omahku anyar gak kegung tau dolan kok ya. Lho kowe Omahku anyar. Lho kowe dia manyar kan, Dik. Rumah sang Bos Damin tok wis iso bangun omah. Lho, Aku yo lho, bangun. lho. Nek nuwun sewu lho ya. Iya. Nek daleme Pak Slamet iki ora ana apa-apane karo omahku. Kowe aja ngenyek kowe, sombong kowe iku jenenge wong sombong. Wong sombong iki didukani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alah cangkem panganan luwak kirik iso muni. Allah Subhanahu wa taala. Kandhani kok iso. Lho ning ora gak nyombol mok ndudohno ya lho. Heeh. Omahku ning omah lah Mas kene pengen ngerti. Piro? Tingkat selawe. Tingkat selawe. Lambe omah-omah bonggone wong sitok tok ate tingkat selawe. Lho ning fasilitasnya dak lengkap. Lah umum lho. Lho tak dono. Iya, Omahku tingkat selawe. tingkat selawe. Lantai 1 nganti lantai 5. Ya. Iku tak nggo garasi ada mobil-mobilku. Mang sam. Eh, Mlebu rono kok mlebu showroom iku gak. Wedian berarti lantai 1 ngasih lantai 5 itu enggak ada mobil. Tak nggo ada mobil. Garasi kuwi. Garasi. Mang sam. Lah sing lantai 5, lantai 6 ngasih lantai 10. Lantai 6 lantai 10 tak nggo ruang tamu. Ruang tamu siji tok iki padahal wis waki lho, Dik. Alah, siji ku tamuku dak seseket. Lho. 5 tingkat Iku sing ruang tamu tok iku. Heeh. Lah sing tingkat 11 ngantek tingkat 15. 15 tak gawe kamar nggo tamu.
Lho, jadi tamu-tamuku tak pengen mulai takon nginep. Berarti nginep ning ruang tamumu kuwi sing Kamar tamu tak lantai 10 kali lantai 15. lah sing lantai 16 ngantek 20 kuwi tak nggo dapur. Lho. nggo masak. Tak nggo masak kuwi tamu-tamu ben ora kleso. Cak sugihe kok ngene iki nek mek pesugihan apa le Cak? Aku ora sombong ning aku mbuh pokoke. Lah sing lantai 21 ngantek 20 Selikur nganti 24 ya toh. iya. Kuwi tak nggo kamar keluarga. Lah, sing kamar iku lantai nomor 20. Tak nggo kandang sapi, kandang wedhus sampai kandang kebo. Iku nek berarti nek nelek mengisor neleki cangkemem ngono Dik. Ya ora ngono ben ketepok ngono. Ning sayange kurang sitok. Apa Dik? Omah wis lengkap iku kurang sitok. Apa sing kurang Dik? Pondasine urung enek. Berarti rumah tingkat selawe iku sing urung ono apane Dik? Pondasine yo kira-kira sok apa bangunnya yo gak roh kurang pondasi tok. Pondasi. Heeh. Berarti urung ono omahe lho. Pondasi urung ono ketika selawe. Rencana. Alah biadokan rencane mbok umukno karo wong kene. Semute jarane aku gumun, Mas. Gumunem piye neh? Kira gumun terus ae. Pramu sajine ku walah ya seragaman kabeh. Iya, Dik. Iki acarane sunatan. Ijo-ijo ya, Dik ya. Seragame pramusaji, Dik. Layak ning mburi mang diuber wedhus ae, Dik. Lho. Pramusaji ning mburi kok diuber wedhus. Iki rambanan lho seragame ijo-ijo. Mbok anggap ngawur ae seragam ijo kok mbok anggap rambanan iki lho. Iki acarane Walimatul Hitan. Walimatul Hitan. Dik Noval nggih, Bu nggih. Dik Noval nggih. Tenanan kok ora kowe iku informasi Fadil. Mail. Mail nggih. Fail. Walah bener kuping kuwopokne kuwi. Lah Dik kok iso. Dik Fail. Iya. Rodok meri sithik jane aku. Lah kok iso meri? Aku dia waduh susah kok tanggapno ketoprak apike ngene. Lho itu iku mergo napa tiyang sepuhe Dik Pail. Iya. Mampu, Dik. Lah ya kaya Lho, gemati karo anak sunat wae tanggape ketoprak. sayang berarti. Lho, iya. Lah kaya anakmu delok enggak sunat. Sunat aduh. Nanggap ketoprak kok. Walah wegah. Lho kok wegah iki. Nanggap ketoprak padha karo nanggap rampok ah. Oh saiki lambe benahno lho. Iya. Nanggap ketoprak kaya padha nanggap rampok iki maksud piye? Kandhane ketoprake wong pira? Nek anggotane Agung Budhe 105. 105. Heeh. Nah, lha sego pirang wakul lho, pirang dina entek tatas. Oh iya. Jamenan tatas. Alah padha karo kok. Aku tak tanggapno ketoprak kurang rame, prei ya. Lho ketoprak jos sing ngene kurang rame. Kurang rame nek aku. Lah nek ngono berarti kae nanggap dangdut. Walah, sik kurang rame dangdut, paling dangdut 3 jam tok wis bar. Toprak dina sewi rampung. Campur sari. Alah wis ora ono apa-apane, sik rame somben rencanaku. Barongan. Ora ono. Lho, kurang rame. Kurang rame. Wayang kowe sewengi toh. Orang. Lah kae nanggap apa? Aku sing rame dhewe. Aku ape nyewa wong telu tukang tebang jati. Nyileh senso kon ngonekno rong dina rong bengi. Terus ngasek rong dina rong bengi rame, Dik. Nanggap serkel. Iya, senso ah. Rame. Lho. Ija kurang rame. Lah kok isih kurang rame? Kalau mertua papano sing sosisan ora rame sak desa. Lah ben mertua kecenso. Lah gaya koyo sayang-sayangan. Aku ku gonduk, Dik. Lah apa kok gonduk? Asline aku iki pengen golek gawean pengen goleki Pak Ami lho kok iso angile ngene Pak Ami ndi. Lah apa kok golek bapak? Ndekne biasane pinter golek job-job ngene ku lho. Aja goleki bapakku. Lah terus Saiki wis ilmune lengser ning aku. lho kowe saiki duwe job. Lho piye? Karek engko bengi lho. Lho tenanan apa ora? Aku mau rak sowan ning gone Pak Slamet. Heeh. Wonge njaluk kudu ana wayang wonge. Tenanan ora iki. Saiki ngene aja kodho goblok. Lah Ngono kok? mbok do mantu sithikan. Iya, Dik. Lah. Berarti kene wong loro tak onae. Wong loro ae tak regani 10 juta. Lho tak wong loro kok 10 juta iku. Lho ra dadi dem 5 juta gelem ta ora kowe? Oke ah. Wayang wong. Sip. Lakone rebutan kikis Tunggorono. Ning aku urung tau dadi wayang wong lho, Dik. Lho, tak warai ya, Cak. Tenanan lho ya iki. Kowe engko dadi Bama Narakasura. Heeh. Aku dadi Antarja. Aku dadi bomo. Kowe wong jos kowe. Wong Iso jos, mabur menangan. Wah, aku iso mumbul. Iso mubur Lah terus menangan. menangan. Aku engko kalah. Kowe kalah. Kayak ngene ae. Nggih. Kowe mlebu. Aku tak embek-embeke ngrasul dadi dalan ben wong ora tak ae. Terus engko aku. saling lu tak coba metu. Oke. Angger aku bengok metu pokoke. Oke lho, Dik. Iya. Siap.
Berarti 5 jutanan lho. 5 jutaan. Tenan lho. Kan Ning aku kok warai tak deal. warai deal. Iya, iya. Jas ta ora? Jos 5 jutanan tenan lho ya. Heeh. Oke. Aku tak dadi dalan. Oke. Masuk. Lah iki kok aku model piye nek bar kok kono? Ya oke kok ngono ya mlakune koyo wayang biasa joget ngono kae. Jas ah. Oke. Ah. Jas. Lah Padon terus ae kowe kok iso. aku ora mudeng ndak ya takon adik kok. Wong apa diweki gawean kok malah omong ae ra wis suwe mulai mergawe sok apaan. Iki latihan sik, ya lek. Tan samar pamuring sukma sinukmaya winaya wengasepi sinipun delenging kalbu pambukaning warana tarling saking layap-liyeping ngaluyup pindho pecating sumena sumusuping rasa jati kok gede mbak? Lah ngono lho wis go cangkemku jembok gateno kocap kacarita lampahing si Bama Narakasura lumampah wonten Kikis Tunggorana lah kok dalang tenan cah Bama Narakasura lumampah Kikis Tunggorana. Saiki Sesuk bar bodho kupat. piye meneh lah. Are Saiki aku wis nyangkem tul ndek mau lho, Mas. pendek mang meneh piye? Engko aku nak wis bengok, kowe metu. Lah tantene bengok merana bengok-bengok kowe kok. Pengen ndelok sih. Lah kowe mau lha apa? Aku mau suluk. Lah sik ku bengok ta ora? Ora. Lah iya. Kayak model tak undang ah. Lah kowe mau hari pesenem ning aku wis bengok, aku ngenteni iki. Woi, ngono ora. Ganti. Lah, Nek aku wis muni Kikis Tunggorana kemtu. Oke. Oke. Ngomong sing jelas adik wong Aku sing salah, Bu. Kocap kacarita, Ki Bama Narakasura lumampah wonten Kikis Tunggorana. Bisa. Nece. Kok tak jumbo tas bedes. piye meneh. Dadi Bama Narakasura apa tarahe dadi apa? Lah aku mbok kok dadi piye mlaku ku piye wong aku gak dong kok, Dik. Bama Narakasura ki buta ya, Nyuk. Buta. Buta lha kok lha apa kok mlaku malah kaya anbanci ngono. Ngomong kan ngomong anak iki buta. Beleni sing gagah. Sing gagah kaya pas kubrang ngono Oke. kuwi. Gagah. Wagah iki pokoke. Pas. Tak buah jemenan iki lho. Narik mbok kongkon. Dah. Gagah. Piye meneh lah. Gagah buta. Kayak ngono malah kok cah SD. Arek kaya pas kibrang. Oke wis iso tekan kene ae. Aku tak salenke joget-joget sik. Tak salen. Ape dadek napa neh golek dhuwit ya angel ngene. Dah. Dok. Ayo ning ndi? Omong. Wajahmu kok mbok kono ayo ae. Omong. Lah ngomongku piye kok iso? Kowe takok kowe sapa ngono. Kowe sapa? Kurang gede. Kurang gede. Kowe sapa? Gede sithik gas. Kowe sapa? Sithik gas. Kowe sapa? Aja nglokor go ngeden sithik. Masih wis metu, Dik. Itu apa
papan. Jangkrik malah mbok kon ngeder niku kok iso. Suarane buta iku piye kok. Lah buta iki wis kowe sapa sik malah kurang gedhe kurang ngeden. Kocape ki ape koyok kikis tunggorono ngono. Sopo kowe pawongan aja langlangi laguku. Kowe takon marang aku, aku ya Antarja. Apane onta ning gurun sing kulino ditumpaki Habib iki. Niku unta. Lho ana wayang kok rembug unta iku lagi tumpuk iki, Gak. Lah kowe muni unta to? Antarja. Sumingkira aja dang-dangi laguku. Kowe arep lah apa teko papan kene? Aku ape golek rondo kene sing ngira. Apa nelek kok sok? Kowe tuh mau wae kok golek rondo iku. Lah aku ora golek apa bedono kok. Kikis tunggorono. Aku ape golek pusaka kikis tunggorono. Balik, ora kena batut. Aku mbok kongkon balik. Balik. Oke. Wong edan. Piye neh lah. Takon balik aja gelem ah. Lah dak omong aku gak ro mbok kon balik yo balik Kowe mau nganggo. tak omongke cah menangan. Engko entak-entake perang aku kalah. Ngomong adik jari mang kok iso. Bali ra kena bacut. Nek aku ora oleh mbacut sumingkira bakal lak ketok gulumu. Wah, ketiban tangan Antarja pecah dene yang mati. Ora wedi sing tak wedeni apamu. Hei! Pas blok dadi wong menangan. Pengepesane mok ditungkak, lato-latone abane mok tis. Bangkon res-resen ya lah cah kae. Yen kowe satriya maju. Hei! Iki mang piye lek lakone iki? Lah kok makrus nganggur iki? Lho ilmu sembur naga iki mang. Lah aku miber kok malah isek kesembur ae. Kok malah belayu bar pusok belayu. Rene nek pancen kowe kesatriya maju. Sopo iki? kowe lah apa? Lah aku lagi olahraga, Dik. Lah aku malah mbok tantang lah apa? Golek walesan. Lho kowe iki lho dadi apa? Aja ngono, aku iki lagi golek dhuwit. Iki engko bengi ana jalukane aku ngasih latihan, ngasih adik berkeringat kabeh iki lho. Lah kok kowe entuk ngono kondi? Alah iki mang aku nyewa. Gua Mergo Pak Slamet lah kok bengi ana jaluk lakon wayang-wayangan. wayang wong. Wayang wong Tanggapane piro? 10 juta. Wih, akeh men. Andheani kok ulaman aku semangat latihan sampai berkeringat iki lho. Nek mbok ijeni lah, Den. Nek mbok ijeni. Lah piye aku butuh dhuwit kok. Wayang ijene yo ana kancane. Lah apa? Ben ketoke rame. Lho nek butuh dhuwit aku tok 10 juta reman-eman apa piye? Aku tak melok ah. Aja ora iso kowe. Warai carane piye dhek yo ben ana kancane ngono ah. Iki jalukane iki bomo. Heeh. Karo sing iso duwe abab napa iku mah. Carane piye? Lho, carane dadi wayang. Lah kowe iki bodhimu sok mbok wayang iki buta. Aku mbok dadekno apa? Cara kowe iki buta terong samu iki. Ngenyek iki lho. Aku kok dadi apa? Prejengane iki buta terong. Kene ae lho. Piye? Kowe nek tenanan melu. Heeh. Nek iso tenan, Aku 10 juta pek kabeh. Aja ngono aku kok Iya, kowe. iya. Sing penting niku dibagi loro. Sing penting ngene, piye? kowe tak warai, kowe dadi bomo. Aku bomo. Heeh. Lah kowe? Aku sing apa lagi mang? Jadi pokoknya sing iso miber kowe sekti menangan. Aku mbok gitik bles. Kowe Aku belayu. Ambles ning bumi. nek bumi. Iya, kowe iso miber pokoknya. Aku iso. Iso miber kowe menangan aku mbok jotos aku belayu ambles.
Menangan iki jentok dhuwit. Iya dadi wong menangan. Gelem aku ah. Wani tenan. Wani ah. Ayo latihan nak ngono saiki. Cek, aku tak nganggo kaya kowe ah. Iya, sik tak golekno sik. Lah ning kono golekno, kowe kok kepengin dadi golek kaya aku barang le. Walik. Walik lho. Apane? Carane piye wong aku ora tau kok. Alah, goblok e. Ngene kok ape melu dadi malah kaya unta terong. Abut kok. Kowe kepengin 11 juta apa ora? Kepengin. Oke. Kowe nantang aku. Moh, Kowe menangan iki kok moh iki apa? lah aku mbok nantang kowe iku. Etok-etoke ketemu awake dhewe perang. Ngono dak ngomong aku waraya. Kowe engko perang, aku mbok jotos, aku abus. Abis, Aku tak tantang neh. tak tantang nek. Jotos neh oh Abis. Oke. Tok dhuwit ngono ae. Asal. Ayo. Ijo, Kok jo nganggur iki? kowe mang jenengmu sapa? Alas, angger alek ngono dak wis. Kowe motor celuk Joko Emo. Ayo. Ijo kowe rene ameh la apa, Jo? Aku ape guak letong ning mburi omah. Wong Wayang aja kerene ape lha apa aja jeneng niku lho. Antarja. Padha-padha jone kok. Antarja. Aku jenengku sapa? Kowe iki bomo apa kok takon wayang kuwi iki buta sing kereng sing jaduk kok iso lali jenengem iki lha apa? Aku mas sapa? Bomo. Antarja. Kowe rene arep ra apa? Aku rene ape ngalang-alangi lagumu sumingkira. Kenalno ya aku iki sing jenenge Bomo Naraka Sura. Aku rene ameh la apa? Modaro. Matiyo. Kok mati? Lah kok aku rene ape lha apa? Lah kowe ape lha apa kok malah takon aku? Lah kon la apa? Kowe rene ape golek pusaka kikis tunggara. Lho kandhani ya, ora mbok kandhani ora roh. Ayo. Aku rene. Mbah kok sik, Mbah. Kowe rada rono sisik, Mbah. Kok iso balik ae iki lah apa lembang, Mbak. Iki kok pas ketane iki. Piye? Sing wayang limbukan niku. Iku sing apa? Sisae limbuk ya, Pak. Alah malah bantering ngono iku. Antarja yen kowe wani karo aku. Ayo mingkira kowe. Hais, tanding ngono aku ya. Iya. Atas. Aku ambles. Di atas. Ambles. Ini untuk duit 10 juta kok gampang men le, Cak. Duit 10 juta ngene tok kok untuk duit-duiten lho Pak Slamet kok akeh men lho kebungku nanggap ngene. Antarja, yen kowe wani karo aku tandingan lho, Bomo Naraka Sura. Mandek. Ora entuk dhuwit lah aku. Mosok entuk dhuwit kok didusi. Saiki mang bermantas sambel tek piro yo. Tak iku pedes kabeh. Wah meh bongko. Tiwasan aku lek latihan kok tenanan keliru diamuk jebule malah ame didusi. Ayo Tak jupuk lak demok saya seprak. Le, tak kandhani le. Melu aku Mok. entuk dhuwit. Ala kondo sapa aku dhewe mulak kok entek 350 tok. Bayarane kok nggone Pak Slamet waki wayang wong. Dibayari dhuwit 2 pental Dhuwit 2 pental. Dhuwit Pak Slamet iku akeh bayari ku terus ditimbangi tokno lho. Wayang wong. Wayang wong Dadi apa? kowe menangan, aku sing kalah lah ya. Iya wis ah. Ketahe apik iki. Piye iki? Kok capek piye? Kowe dak urung roh ha? Wong Kowe sing dadi Bomo, Ah. aku Antarja. Kowe perangan, kowe menangan le. Aku Sesuk menangan. entuk dhuwit go bayar sekolahan yo. sekolah sapa? Lah gini. Sekolahmu tumbuh kon dragel ngono kok iso. Aja dodono wong. Wis ah, piye? Perangan, aku kalah, Terus. aku jotosi. Iya. Oh, jotos iki apa kok? Kowe menangan. Aku ngono antar aku. Nganggo ah. Ngene aku.
Lah aku nganggo apa? Ora usah nganggo lah kowe. Kowe menangan lho ya. Yo menangan kok nganggo ngene ana. Ayo. Bu Monaro Kesuro. Yen kowe wani tanding ngono karo aku. Kok ora iso lumpung aku mbok preki nek modar apa piye le? Jare kok jotos. Maksude perangan jotosan iku aku ora mbok jotos tenan mbok anjuti kaya ngono ku mbok antem kursi lah apa. Lah dek nak mbok tabrakno truk kali entuk dhuwit. Wong iki tuwek ra nek digugu ya. Maksude iku perangan embak-embakan aku kalah, aku mlayu. Embak-embakan. Aku tantang neh lho lapo kok aku mbok ijak-ijak. Aduh ya Allah Gusti. Lah kok ora gelem ngomong. Ayo. Perangan. Yo. Dereng aku. Iya. Iya. Jotos. Iya. Ambles. La ilaha illallah. Wayangmu kok genahe ngono ambles nek aku wis minggat. Sakjane. Kon nantang mau le, tak tantangi. Antarjo. Aja kaya anak-anak kok dhewe. Tak goleki kene ndi paremu. Ayo, aku wong aku. Ning ndi kejo golek metu wae. Jebul kowe ning kene. Kemo ning delek jojo. Jare perangan kok malah ngaleh. Iya, Jo. Ulusek, Go. Hei. Kena kene. Aduh lele. Apa? Antarjo iki ngene mbok terus-terusno wetenge busung le. Aduh, bededek kene kok iso. Maksude kuwi iki aja lunga-lunga kok kene. Lah kowe aja tak golek ya. Lah mbok goleki lha apa aku tantang kowe tok nek kene linggih nek kene. Oh, oke siap. Goblok lho ceng. Ora gelem ngomong kok. Mati kowe. Ayo. Iya. Ambles. Wong tak jotos ambles. Jotos nek aku ambles tentane kene lungguh. Oke. Kon lungguh, Bu. Jo, wis ta urung, Jo? Ini kok bebas 10 juta. Lah wis disoteng barang ndak kena gene. Ya Allah. Wis. Ndi barane? Piye lah. Lho kok lampu tamutane kene Mas piye? Kok malah tangisane kok. Jare mbok kon ngenteni kene, tak enteni wis ora teko-teko. Aja lunga-lunga gomlane iku. Ning kene ae. Oh, apa le, Pak? Gak paham aku. Sing sabar. Pak Slamet, kok sore aja toni mangan wis warek aku. Kok warek iku? Lah kok ora warek kowe mbok tali banyu terus kok ora warek. Jare piye? Maksude kowe iku ngenteni nek kene ora kok terus lungguh. Aku tantang terus perangan. Duite iso metu nek ora ngono ya ora metu-metu ah. Wong iki angile mbok Aduh, tenanan ta ora jane kowe. Lha iki ya tenanan ah, duit iki duit tenanan kok. Lek ku balas sok kapan yo. Iki neh, neh. Aku mbok tuk-tukno ra bendingen piye le. Lah ya ayo neh. Ayo. Ayo mati dening aku. Ayo. Ambles metu kene ae. Urung-urung kok ambles nek. Tak tantang.
lanang dhewe. Maju kok. Aku babar pisan ora wedi karo kowe. Senajan aku iki dhewean tanpa kanca. Aku sing wani ngadepi kowe, Jo. Ayo. Ning ndi barangmu? Maju kok. Sajane koyo wong-wong dhewe. Ayo maju pisan. Kowe ning ndi, Jo? Jo. Kowe wis ning kene, Jo? Ora mbok celuk parjol lah. Ora sejojonan. Rene. Iki kira-kira atos apa ora iki? Atos. Kowe tak colno ora tak brek ning kene ono piye kowe? Kowe ora apa-apa, Den. Kowe ya padha ae. Lah kok iso padha ae? Lah kowe wape ngakali ndekne ngasih bongko ya ora ora iso ngakali. Lah kok iso? Lah aku sing nyembur ya ndekne kok. Ame bong. Lah kowe takon kon nglipe kok malah aku sing mbok semprot. Lah ya aku nganti blendingen. Ora sak antara-antaranan lah. Aku denger yo ngomong nek ngene iki mang. Pak karo anak abape padha batange. Wong loro kok padha goblok kabeh iki piye lho. Ngene lho. Wong tuake aja bodho-bodho. Wes, Saiki ana wolak-walik ing jaman. Piye, Dik? Wong tuwa kudune pinter lan berpengalaman, ngono lho. Mosok Lho saiki ora jaman lho cah cilik takon wong tuwa ki. Umume wong tuwa takon cah cilik. sing ngomong sapa? Lho kandhane kok iso. Mamane kaya mbok iki. Carane buka Shopee, TikTok. Lho, Iya, Dik. takon cah cilik. Dik. Cah cilik saiki pinter. layak ndingi aku lah padha ae le. Apa? Aku ndingi ame lunga buka Google ora ketemu. Google gue ngantem cengelem. Google ya, Google. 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 Ora Google. HP apa Wes, delok-delok ah. ngene ae lho, Dik. Daripada aku katisen, Dik. Lah piye? Ayo do diaturi nyanyi-nyanyi, Dik. Wong wektu lek wis sore iki lakone isih dawa. Heeh. Ayo, Aku tak ngewe koleksi sik ya, Mas. karepem ah. Ayo. Tombo kangen Mas Win. Niki daripada katisen, Bu, kula Bu niki pun ratus pun. Ora adus. Bangeten Pak Slamet Jalo kok ya wayang-wayangan ngene iki lho ya ya. Bayarane 10 juta lho, Bos. 10 juta apane ah. Lah jutane adol sapi le. Ngene iki mang sesuk rumah santer bayaran aku. Lah kok ora? Bayar aku wis tak utang. Padha. Padha hobi men ngono. Ayo, diaturi apa? Tombo kangen. Ayo, Dik. Sebagai aku ini kene. Ayo.